sepote. Kena titani lho Mas, aku angger karo Mas Indra. Oh, enek ngendi gone dawane remekake. Ning ya jumbuh, Nduk. Yen sepote kuwi dawa yen karo awakmu ki ya jumbuh. Mergane awakmu ki ya duwa wae. Lah aku ki lho rumah saku ki wis dhuwur lho. Lha kok mas aku iki koyo dhuwur meneh. Ketulung sendal. Oh lho ya kuwi mergane kaya. Nek mboten asline aku yo ndek lho Mas. Heeh. Ndek aku. Ya ora to ndek aku. Ya ndek aku. Kowe karo kowe ndek aku lho. Aku. Tenan. Pokoke aku. Kowe. Iya. Ya wis ngalah aku. Nggih. Ngalah ya Mas ya. Iya gak. Ndek Risma, monggo menika uluk salam sik, paring donga karo temanten. Jan. Ya. Heeh. Saderenge ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iki doa terkhusus ya Mas. Terkhusus buat Mbak Manten. Untuk temanten berdua. Mugi-mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warahmah. Amin. Ndang duwe momongan. Wis dalam proses. Kok gek bar iki gek Mbak Fitri gek nusul. Adike iki to yo. Malah ngene-ngene. Iya. Wis paling yo engko bar sura. Bar sura? Nah iya kan wis ganti tahun. Engko nanggap akune ya, Mbak. Heeh. Engko pokok jenenge aja lali ya. Menika ugi ngaturaken wijing rawuh Mas Toto. Wah, Jan iki yang punya wah Jan layar kita juga wijing rawuh. Wijing lelegahan. Monggo diaturne Nduk Cahayu menika wijing lelegahan ugi katur ibu-ibu, Ibu Among Rawuh, Bapak Among Rawuh sedayanipun sawetawis pun kandis keco ki sinambi mirsani perkadang-kadang tirta laras. Jumbuh kalian sasana wonten ing kalodhangan siang punika.